Bosen mangan karo jangan ganti karonan sambel cah. Lah dina iki menuku aneka sambelan, mung goreng tempe karonan iwak endo ngono wae cah. Lah iki tempene iku tak goreng tak tepungi. Aku ya gawe tepung bumbu instan ngono wae. Lah tempene iki ya tak irisi tipis-tipis, glepunge encer. Dadi engko hasil iku kaya keripik tempe, dadi iso kemriak ngono lho cah. Lah nek wis mateng terus lanjut iki ana iwak endo. Lah iwak endo niki tak goreng, tak dadar nganggo ndok. Lah iki mang tipake tempe sing ana tepung sithik langsung wae tak ceploki ndok siji, terus tak ururi karo irisan bawang pre, tak kei uyah sithik sejumput wae ora sakeh-akeh ya engko mundhak kasinen. Terus tak ocok-ocok ben supaya kolot. Lah nek wis kolot ngene iki terus dicemplungno iwak endone iki mang lho cah, dicemplungno. Lah ketok iki mang kok ngekei ndok iki kok kurang, dadine tak imbahi ndok siji meneh. Soale kok kaya akeh iwake karo nak ndoke. Lah kok ngono terus tak olot-olot meneh dadi siji nganti rata. Lah nek wis terus tak siapno minyak goreng, tak goreng ning gone jero minyak goreng sing wis panas. Tak goreng, tak sendoki kaya goreng pelas ngono kae lho cah. Lah kok ngono digoreng nganti mateng, nganti rupane kecoklatan godhong brown ngene iki. Nek wis terus dientas. Lah iki aneka laduku wis mateng, ana tempe, ana endo goreng, lanjut gawe sambel. Lah sambel iki ya ana bawang karo gak usah bawang ding, cuma brambang, lombok karo nan tomat. Tak goreng setengah mateng ngono wae, gak usah mateng-mateng. Soale kok iki tak goreng eneh cah. Lah terus nek wis tak selehne gantine cuek, terus tak kei uyah karo nan gula abang sithik, terus tak ulek nganggo kekuatan tenaga dalam ben supaya lembut tenanan. Lah nek wis lembut kaya ngene iki terus tak lereni leh ku ngulek, terus tak goreng meneh ning gone tipake minyak goreng, tipake goreng lomboke iki mang lho cah. Lah nek digoreng kaya ngene iki sambel iki iso awet masya nganti sesuk lalah gak ngarah kira mambu, yo luwih enak ngono lho cah. Digoreng nek wis mengeluarkan minyak kaya ngene iki berarti tandane iki ya wis mateng. Lah iki mang ana gorengan tempe, ana iwak endo dan sambel. Lah menuku dina iki wis cukup ngene tok, widuk tenan.